Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube keluarga Mas Goblok. Halo pemirsa, rai-rai bantal. Yus tangi dik mang, tapi kan jenengi rai ini harus ketok. Hari ini kok yus engko bengi sih pemirsa acara manganan, tapi niki memang acara manganan dibagi beberapa tempat karena memang kapan kio umbu pemirsa. Adalah aku untuk info masjid ngadakno tapi diajukan bengi-bengi bar maghrib apa bar isya ngomong ra krungu cah. Dadi delalah iki ana tanggoku sing do pesen karo bakul sego. Dadi aku melok sisan lah aku. Nah, apa jenenge kaya ambek tak wene keluarga merah beberapa lah. Iki pokoknya grundungan iki kok suro ya bancaan nih pemirsa. Grudukan iki memang bakule sekalian pora. Ya sekalian ana barengane nek gak ya aku masak dhewe gak apa-apa sih pemirsa. Budeku ki pesen aku malah sisan lah nek iya. Ya ben awakku ki memang rada arean. Maaf ya pemirsa. Ya, ki aku pesen bakul sing pernah tak tukoni, juga sing pernah ditukoni tak nedani dan iki tak ceritani ya. Aku ki ngonten bakul, kok bakul seblak ya seneng tak konteni ya. Kadang kala nek nang pasar ya karena memang aku seorang ibu rumah tangga wong desa ya sing tak sute ya bakul sayuran, ya bakul beras, bakul jagung. Apa nyuting bakul klambi ya kadang kala bakul klambi. Tapi nek bakul klambi bagian nang jero pasar iki awan. Jadi aku jarang tuku. No. Ya, dan tidak semua bakul iki ya bendino mute iso nyaman di konten iki pemasarkan yang saurung ini dhisik. Ya bener kok Tante Deni ngono ku lho. Ya ono sing tak kok gak tau disyuting, Mbak. Tidak semua saudara, tidak semua orang, tidak semua penjual itu nyaman dan siap untuk dikonten. Kita akan dhisik karo pemirsa. Ya ndelok pengalaman saka Tante Deni. Aku ya pernah tahu ditakoki, Mbak, spill bakule ya pernah tak spill, tapi tak spill bendino ki ya jenenge bakul ki ya ana sing gak nyaman, ana sing nyaman lho pemirsa. Enak-enak masak. Ya mungkin ibaratnya omongan gak sengaja karo bojone, omongan pribadi tak sote niku jenenge gak pantes. Jadi pemirsa kita kandhani yo. Ya aku padha-padha ngandhanine. Terus tak tekankan bahwa tidak semua saudara, penjual atau orang lain itu setiap hari bisa dikonten dan setiap saat bisa dikonten. Kita kandhani. Buktine ku bakal seblak angger nganu tak konten gelem kan aku izin. Bisa enggak, Mbak? Mau dah aku gelem tah, mbok konten deh, malah seneng. Ya iki tak tekankan. Mungkin nek kadang kalau gak tak konten karena yo ada keadaan tidak mungkin kan iso tak konten. Nah, iki tak ceritani karo pemirsa dhisik yo. Ya bener Tante Dini kuwi pernah cerita. Tidak semua saudara ki kadang nyaman, kadang wonge karakternya memang gak nyaman nang konten, gak nyaman nang ngarep kamera ki yo. Bener Tante Dini mbek Isma gak bisa memaksakan kehendak orang lain. Kuwi kudune yo ibaratnya yo mbek yo ngandani pemirsa kita kandhani. Dadi ben gak salah paham karena sing jenenge pemirsa karaktere iki yo akeh. Ki aku ngandani omongan yo apik genah lho yo. Yo tak kandhani. Ya kuwi iki engko aku wis tuku jajan-jajane karena memang berkat tok sing aku pesen jajane aku wis tuku ndek bengi. Jadi kok tak bungkusi tak kreseki kan agak muat nang kerdus jadi tak plastiki engko tak kreseki pemirsa. Ya. Guys, kita lanjut lagi pemirsa. Daripada aku gabut. Mending anu. Iki tak jajal iki kreseki sing bancaan dhewe bisa. Kok iki ya plastik iki ya engko jajal. Kita tak ada gini pemirsa aja. Ada jajan. Aku ki wedine aku apa jenenge nek kanggoku nek pesen nek 15.000 ki wis murah lho pemirsa sak kerdus. Terus iki aku jogo-jogo iki nggo kresek. Ya tak nggo cadangan nek berkan menawa aku ki yo apa jenenge
lali kondo nek njaluk kresek sisan nambah pira lali wis aku nggo kresek dhewe. Kan aku njaluk kedus soalnya kan sing pesen ki padha-padha bareng kerduse dadi aku mesen melok bareng sisan menune aku melok sak grudukan sisan. Dadi sing masak sekalian apa masak. Ki aku nggowo jogo-jogo iki iso tanggo sok nek 17-an. Kuwi bancakane kene iki rejepan 17-an manganan. Nek perkara bancaan suro iki kan iso pesen lah gampang. Pesen bakso bakul pekan gampang nek suron-suron ya, suro-suro. Nek kaya bancaan apa hari raya apa kan butuh kresek winginane kan kresek entek bakule karena wis mepet dino sesuke terus dikek kresek ireng aku misal sing bancaan hari raya Idul Adha kan aku masak dhewe cuma sak umprit. Niku ambek ngake keluarga merah barang. Iki jajan pelengkape aku golek jaringan ae pemirsa. Nah, tak kresek iki. Nice. Nah, ini ya pemirsa ya. Nah, aku tak tumpangin nang kresek. Nah, aku ki ora lik kondo bakul nek sak kreseke sisan lah apa-apa. Kreseke diambil lagi umumnya di sini seperti apa ki aku mau cuma ngumumin nang kene iki jajane kadang kalau ki roti nek gak roti wafer terus teh. Misal tak ada kresek ngene. Adik gak boleh minum teh loh, Nggih. Gak boleh. Dokter. Adik gak boleh kok. Gak boleh teh, Mo. Sana tak tumbasno roti nduk iki rono. Gak boleh, Adik. Nanti tak tumbasno dhewe. Kan anak kecil kan tidak boleh mengkonsumsi banyak-banyak teh. Memang aku anut aturane umumnya piye lek misal pengen jadi ini karek dipuk berkate engko sore terus tak ternono merah terus bunyi nyakit bancaan jadi diajukan mau pemirsa jari bermaghrib ini pemirsa ya diajukan bermaghrib ya aku malah seneng nek bancane begini esuk kadang gedadapan iki. Mau tak kei sedotan borong. Sing Adik tak tumbasno dhewe di coklat bijinya sakit. Ngene kok di apa ditumpang nang kresek iki pemirsa. Anakku ki kan menone anakku ndek ditelepon bakul. Piye Mbak Sidong? Ya, lajeng teng mriku cuma entos ini ki nang ngene anake kula. Aku ki ngono pemirsa. Ya wis ora apa-apa tak telepon ae nduk ya Mas Sidong. Pemirsa. Cek, Dek, sayang, sabar. Aduh. Oh, gak boleh teh. Gak boleh coklat, giginya sakit. Kadang kalau ini bakul kan yo bakul mandi kadang penata sak onone yo yang terus tak cucu tak konten gue nek siap niku kan ngono kuwi lho pemirsa kita kan gak bisa apa jenis sak ngenahi dhewe kita harus punya apa jenis punya toleransi lah. Karena gak setiap hari tak konten gue aku menjaga perasaannya. Bakule guys tak kabeh lu bakal sebelah kuwi jare kon nyoting wong lagi outing kelas sampai anake. Ya kok anget tem. Iki Tante Deni lagi nang acarane nikahane Dek Sinta, anake Mas Hendrik, bapaknya Om Wawan. Ya aku titip pemirsa pas konten iki lho yo urung mulai soalnya paling yang saya kesel ambil persiapan mungkin sik
Ini aku ini aku titip nyumbang gue lah di kegiatan dewe pemirsa wis titip aku wis kondo. Ya aku ketek rasa kalau apa ano bancak manganan cah aku. Yo Mbak Isma yo titip, Mbah Mae titip. Terus ngene iki nayo nek garingan iki aku gak bingung wis. Nek sing teles-telesan iki dene apa? Wedine ku tuku esuk wae tak sorene mambuan wedi. Nek garingan iki kan gak. Aku cuma anut lah kene umumnya piye. Pas aku ngonten iki urung mulai tanpa dhewe. Pas aku ngonten isuk iki lho, kan pembukaan yo. Persiapan kurang nyandak ora iki rasake gak nyandak aku tuh nang pasar. Ini aku kudu ndapan jupuk agek ngadai kan kesuwen sampe ngeter-ngeterno barang. Bosok apa merah ya aku urung-urung. Ini cabean wis, jagung wis. Ya, cabean wis jagung wis. Ayo Meng, ayo Meng. Habis resepnya nanti dek ayo maaf pemirsa aku gabres tapi tak skip gabres nanti kudu metu kabeh sini gak iki aku bakule sedutane kakek bakul biasanya ini masjid ini kan dibagi ya pemirsa yo masjid terus kadang makam kono cedak kok iya makam makam cara monone pejuangnya kini pejuang makam leluhur desa kini iki berdoane nang kono masih dalam hati ini loh pemirsa ini kan gak ono nek cara orang desa kan golek kadang ada tempat tertentu untuk berdoa bareng-bareng berdoanya karo Gusti Allah lah pastinya karo Tuhan ya dan kini gak ono sendang pemirsa ini kan kita mendoakan sing meninggal leluhur desa kene ngono mendoakan almarhumnya semoga diterima di sisi Allah sampai kini berdoa bersyukur hasil panen tapi kan sebagian mayoritas kini kan wis do panen kabeh pemirsa kini paling mau bungkas. Nah aku urung ngerti sing bagian balai desa iki aku gak ngerti kapan mungkin iki ana lingkunganku kene ya aku melok nang kene pemirsa umumnya piye aku dikandani tonggoku ya melok dikandani budeku ya melok budeku pesen aku sekalian lah aku yang ngono kebeneran aku ngono soalnya nek desa dari dulu kala memang aku ambek ngekei keluarga mirah nek desa padahal aku yo kadang dikei iki ku akeh bancaane marik-marik kok sampai suro iki koyo full bancaane nek nayo nek gampang nek suro-suro pesen lontong pesen bakso diterternoke wetenge mbek dulure. Wis saya nanti kita lanjut lagi ngambil berkate terus diterterno. Oke. Jadi wis dia batinku tak kira 4:30. Iya, udah waktu mohon maaf ya gimana aku lali rata lebokno konten. Gara-gara aku mang gugup mendung soalnya pemirsa ini tak terno merah sing tak nggo berkas sing tak nggo keluarga merah. Oke pemirsa yo. Wis aku tak nggudak waktuku pemirsa engko nek selak mendung aku ki mendung pemirsa nggo cah cilik soalnya yo. Wis engko tak barni engko nek wis bar mulai ngeterno aku tak mandi dulu, oke? Tak berangkat ngeterno sik yo.
Ya, iki sudah mandi. Ya, sudah mandi saya ya. Tak berangkat dulu pemirsa ya. Iki tak paringi berkat Mbah kami. Terima kasih diparingi. Bancak manganan diajokno Mbah, diajokno bar magrib. Diajokno bar magrib pas ini sesuk. Mbah ya tak paringi. Ala iki ngene lho Mbah, tonggoku kedo pesen aku ditawani bakulku. Ndamel sisan pesen karek santai lho cah cilik ngono. Pirang iji. Lho nek nang masjid yo papat. Mbah tak terusno ya Mbah. Iya. Iya, Mbah. Amit Mbah niki bancaan manganan Amit tangan. Bareng yo. Nggih, tapi ki tak diajokno maleme. Mbak Isma teng pundi, Mbah? Oh, metu. Ngon tendaan. Ya, tak titipno ya, Mbah ya. Terima kasih ya. Nggih. Yes, ben dienggo makan sore mak teng nggih ya. Mah dikono oleh bagi betah. Nggih, Mbah. Ya. Ki tonggoku pesen aku malah sisan cara mono gak ya aku masak dhewe, Mbah. Kok pesenan iki? Tonggoku dipesen kabeh aku dijak. Lah iya nang ngono yo. Nggih, Mbah. Oh ya. Nggih, Mbah. Mak ning ndi? Mak Amit. Bancaan manganan kula. Alah. Tapi maleme Matur suwun jenenge lekas teko nomplok sedina ki mang. jane nggih ndek injing-injing tapi diajokke maleme. Rada awan memang desripan. Nggih. Ya. Nggih. Terus saiki awakem suwun ya. Nggih. Paringi dekatan manganan. Sesuk tapi ndek ya. Nggih. Ini komesam koyo duwe anak cilik ngono ku ya. Iki tak kula ceritani, tanggone kula kan dipesen kabeh lah. Aku ditawani bakulku. Kae malah piye, Nduk? Iki do bareng Mbah Bibit bareng yo pesen kok, Nduk. Nggih pun nek jenengan nonton bareng ini kula nggih pun nek kula piyambak kan ngesakne jenengan rugi. Piro sadang iki? Nek sak monten 15, nek pengen njaluk sing anu yo 17,5. Karek njaluk ndok apa iwak. Kuwatane masing-masing ya. Ya wis pas mampune sak ngono yo. Apa kok jenenge wong piye? Nggih, Mak. Keikhlasan, makasih. Nggih. Nenge, Mak. Alah, Mak. Maka ada lumbu atau udah lumbu? Empon, gak usah nggo Mak ae kok esuk. Ngewe cah cilik, mending tuku jajan. Oh, alah. Nggih, walah. Nanduk oleh rezeki kok lho. Mak iki aku gak njaluk lho pemirsa iki mak nyangoni putune. Pengen ngekeki putune. Ngewe tenan kanggo Mbak Raji. Tenan kok kakek iki Nek kanggo aku Mbak Raji saking iki wong Dek telung dina saiki Deng ya ngene 20. Saiki 36. Ndi putuku rene? Ya, Diparing mak le. sak butuh Mbas ya. Mbas jajan kadang mbuke jajan. Nggih, matur nuwun. Bagi tuku bensin kok. Nggih, mpun ah. Ayo 20. Oh, wis tampani. Makasih, Mak. Ya nggih, matur nuwun. Iki mbek mbune tante Dini. Maaf ya pemirsa lali. Wis gak apa-apa. Assalamualaikum. Telokno, Amit Mbak ya tak syuting. Alah, catering kok aku catering kok. Yang diparingi. Catering nggih.